ndonga mugi ngrembaka ngantos selamiya iki patiku bersatu bakon sakti beda bisa kepalaku ugi ikan sakti nyoto saking desa nyoto saking desa pirang nyuwun padoka akeh atur para kanca atur pabadya urip bapak ibu sedaya padha bau pikiran tenaga sarta bantu kawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha kita sesuwun dumateng pangeran saged tetep ana ing kewajiban derek dawuh Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dadi utusan kautus dening Pangeran kita sesuwun dumateng pangeran saged tetep ana ing kewajiban derek dawuh Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dadi utusan kautus dening Pangeran
dadi bayangan awan kelawan bengi wong siji indah sing katresnani kirim salam sing kanggo Adinda sing tersayang yen aden ning panggonan kaya nyandeng iringan senadyan nakoh ning mata nanging bareng ning ati son janji bakal sedo ngenteni wingi masih sepayung ngoroan saiki cuma tinggal garangan bayangan awan kelawan bengi wong siji tidak setak son janji bakal satyo ngenteni muda-mudi capok irang sing ropate ayu aja guyang-guyu muda kesam-sam aku perayaan ini yang besar sekali untuk meramaikan pada malam hiburan ini lagu-lagu
sing ati setiaku bisa anduweni marang Satya Sulakti tresnaku tulus jroning atiku tresno ra bisa dipisano Aduh Gusti, kula sanes ahli swarga. Nanging kula boten tiyang wonten neraka. Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa. Sinapi padha erang-erang kawula ingkang miturut agama. Sedulur Islam sedaya bebarengan hormatono maring mirose Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo program muslimin muslimat sarta ansor lan fatayat janjiano anggone manghormat maring mirose Nabi Muhammad. Lamun wong urip ra gelem manghormat kesoyan ono akhirat bakal keparingan sing saleh lan akeh neraka kang mulat. Nanging sing padha gelem menghormati paring miyos Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka
swarga kang edi namun padha gelem ngurmati maringi yose Kanjeng Nabi desa yen kita tumekan pati diganjar swarga kang edi mila prosedulur ing wonten mriki tetepana ing kewajiban ayaken kasebut ana ing dalam Quran teranget dawuhe pangeran mila sedulur tansah yo mriksa mugi enggal den tindakno agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya. Rungokno suarane ati iki rono sing ganti iki mong sliramu sing dadi sakno ngati wani sumpah apa srake raga iki sayang rekoso mergo tresno iki mung mbok sia-sia oleh gantine sing masuk mong sliramu sing ana atiku mong sliramu